Assalamualaikum dulur-dulur pojok Jawa Sungut. Alhamdulillah kabar gembira, dua pasang CS ku wis padha bertelur kabeh dulur. Iki lho dulur buktine, iki sing sepasang wis ngendhok loro. Terus sing pasangan sing nang kono ya wis ngendhok loro juga. Wis angrem. Seneng tenan aku. Wis 3 dina iki ora wani kaken intip ben ora keganggu. Ben tenang, ben anake iso metu apik-apik. Nggo dulur-dulur pemula sing takon piye to cirine merpati arep bertelur, tak kandhani nggih. Sing pertama lanang wedoke mulai akur. Kumpul terus ning sarang. Sing nomor loro mulai golek jerami, bulu nggo gawe sarang. Sing nomor 3 dadi males metu. Metu paling golek jerami tenang jero kandang wae. Nek wis ngene iki loro tekan 3 dina maneh mesti bertelur dulur. Eling-eling nggih. Targetku iki kur CS 70% lur, ora CS asli. Bahkan tetap tak kei jagung, beras merah, kacang hijau, vitamin. Kebersihan kandang tiap 3 dina tak resiki. Ketenangan ojo kesven diintip. Cukup esok wae. Dadi nggo dulur-dulur sing lagi belajar ternak aja gampang nyerah nggih. Merpati CS iki senajan angel tapi nek wis cocok cepet banget anake. Sing penting sabar, telaten lan yakin. Aku dhewe dhisik yo gagal telur jong kabeh, tapi saiki alhamdulillah mulai ketemu ilmune. Mugi-mugi telur iki netes kabeh dan dadi anakan sing sehat, gede lan apik-apik nggih. Amin ya rabbal alamin. Sing duwe pengalaman babagan ternak CS tolong komen nang isor ya dulur ben iso sharing. Aja lali like, subscribe lan share ben channel iki tambah rame lan bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam saka aku pojok Jawa Sungut.